Wis dipegang dhewe to. Slo. Yo mule kesel. Ye, tah jenggo. Kowe iki lek turu kok ngono kang tah jenggo. Lah ndek laut iki. Mundi gocek ana dhewe le, pegang sendiri nang botol ini. Nang to tah jenggo. Ndang iki ukir-ukir sikil. Iya. Habis mandi ku terus ngedot. Habis ngedot ku terus tidur. Bubuk manja. Habis mandi ku berjemur. Sambil minum mie pentil. Pentil. Ih, ya segede lo bocah. Ih, action. Sayang, bukaan tuh nak. Asinya masuk botol karena pentilnya dilep. Iya, rubuk lah, selir-lir lah. Dik kurang naik tuh dik, munggah lo, ulap lo. Enggak nih sih dik. Tut. Ish. Tegeneng. Tegeneng. Ayo ini budi. Mirang yuk. Ngerok diesel. Mirang yuk sayang yuk. Iki, ini posisi paling hobi nih anakmu. Mentil tuh mbok iring iki lho. Yo ben enak to dhek malah mentil iku sih. Bisa ngingeti kamera terus dhek. Tak ini tak foto nih. Tak action. Ajak iki foto kok ini ya Allah iki kotor banget anak. Gegri ta? Heeh. Nganu iku bekas gumo ini. Iya to le. Sik sayangku, cintaku nak. Iki mentilmu kok yo terus itu le, sik to ditresiki. Kok iki lho ya sampean. Bekas lahir iku, lek iku. Iya. Anu iku, apa jenenge ketuban. Heeh. Iya, enak le. Nggak tau pas, aku ki pengen tang dentang dentong dentong bareng dentong dentong tang dentak dentong dentong blak dentak cepotais bareng ngesek kono dentang dentong dentong. Ayah apa sih orang DM bareng enak seneng kok malah mbok cepot. Kan gue cek dewe ya. Bu, saya resik ya Mendina Diana. Ya wes gedeki pegang sendiri ngono kuwi lho Dik. Gah, ya le ya. Ah ya. Gah. Dendang bareng lagi. Dah dulu ya, wes ngono sel. So.